sih ono suket iki, Pak. Pak, kene iki olepmu. Wis, kene wae. Rekoso tenan, saiki dadi wong alas. Ini corona iki aduh. Gawe ini arep ngene, guys. Pokoke wong desa kudu semangat kerja, semangat golek rezeki, semangat golek duit. Ojo pantang menyerah, ojo gelem kalah karo corona. Oke guys, aku tak terus keling resik. Aduh. Aduh. Malah tiba. Alah, tiba barang. Halo, Dus. Mamur dong kowe iki. Ya, sepet kemondi. Dus, aku arep curhat ya, Dus. Aku sedih lho, Dus. Corona iki dadi aku gawane ngarep. Kowe saiki tak pakani suket, ra tau tak pakani mie ayam, ra tau tak pakani tongseng. Tongseng. Aduh. Pusing. Aku saiki nganggur lah, dijak curhat kok malah aku saiki nganggur, gawane dengar iki kowe, Dus. Kowe ngerti ayu cewek paling ayu biyen sak mligo lho. Nah, sing biyen tak senengi kae, sing nolak aku terus kae lho. Nah, saiki yo tetep nolak aku. Terus aku kon mbujur rasa, mosok mbujur kowe. Kowe tak reki wae. Besok nek aku wis kerja maneh, kowe tak tukoke mie ayam, bakso dino ya. Oke. Aku kesel wis. Piye aku kudu piye, Dus? Aku kudu piye, Sayang sik. Lah aku ndak berani masak apa nyayang kowe. Tak bali sik ya. Wis tak reke kae engko teko njiko dhewe apa. Bos men sesuk nek aku wis kerja tak edit kowe jajan dhewe arep mangan apa ya. Aku tak bali sik ya.
Oke. Saya sih. Tadi sih aku. Ini dijarin. Jarin nih. Ih, jarene. Tangan.